Lho bos, kene iki jalur ngendi kuwi jenenge? Jalur tengkorak sing rono ke medeni, sing rono ya medeni. Aja sekali-kali lewat kene ya. Saya wong mancing-mancing hati-hati lewat kene iki. Kono kuwi mbiyen dienggo perahu, nggo topo. Kono kuwi, pas kono kuwi lho. Tetep karo Pak Teguh kae. Ning ngarepan. Ini orang nandur lho, nandur wet pohong-pohong. Orangnya gemak-gemak ya gue. Yang ketiga ke okay, parpur-parpur. Nanti bus kaya tol Solo Kertosono, soker Solo Kertosono. Ini buat gede juga. Sayangnya manuk-manuk seberapa nong ini bos. Berbarek manuwe sing nyuting iki. Ora tau iso manggung pisan. Omar gobat nyamuk lali ku. Gone hidung buas iki umpamane. Cewek-cewek ngono wae sedina sewengi betah ning ngene. Jan betah tenan. Iki nyoba mancing ning kene iki. Dina Setu tanggal 2. Mbok menawa ayo rezekine nemplok. Po ngerti. Kono enten sing mancing dereng, Mbah. Kok mbleko ya ada wegah. Banyune gedhe iki. Lah nggih. Kathah to anune weduse. Mboten nang loro babon loro. Oh, wis buah bon malah. Nggih. Lah nggih. Kok lho, Bos. Kita kali ini umbrek iki. Kacange sar panen. Nyeni gitu ya. Wis. Jan elok tenan iki. Telung sase ora panen ngene iki. Oh sayur-sayure. Agar buah iki. Wah, nyambung apa sih? Wingi spote kono kuwi ya bos ya. Lho ngono kuwi. Spote kono kuwi. Iki coba pindah dhuwur. Dhuwur kene iki. Mau ana informasi dari ini kene iki. Iwake iki do ngetok. Menawa ning sing gelem nutul pancing. Ya kalau lenyek kamu banyune tekan dua ya. Ada yang. Lalu? Wah, pen.